rame Pak. Sregep-sregep. Nggih. Kukuh barang ngono. Imune cae lemu nek mlayu ki pelipel. Jenang kula. Jenang kula Nyokot kerupuk dilebokke mik wah jan rame kemeriuk. Wah ngeten. Petruk malah banter Ibu. Gur ngetes. Rodok mlempem sithik ngono. Malas Anu glali aja alah. Kok dadak meleset barang sendoke. Ngating ya. Ana sing cekuken lah. niki sule kula Lho Pak Karmani. Oh nggih. Anu setugel Bu Kutut manggung mboten sadileh mungkin gentosan. ngoten. Nggih, Mboten Bu. niki ali-ali langsung ngoten. Nggih langsung. Nggih, mboten apa-apa, bebas. Mungkin bar bawa ali-ali kutut manggung suliye pun diparingi. Aja dianggep. Iso. Dianggap Aku sing tak senengi Pak Arman iki oleh apa jenenge nyawer kaya tombok dadu. Kutut manggung. Duite di wong nyekel duit paling rajin iki wong tombok dadu. Kok ngaten ta Pak? Lho, ora ana tombok dadu duite celekut iki ora ana mesti rajin. Nggih rajin terus ditata pas tengah. Toto pas tengah. Metu dobel jenenge remban. Wah. Nek telu jenenge soyak. Aneh. Angger bar soyak 6-6 kabeh itu rebutan iki mesti loro. Pentol karo loro Pak Igit. Heeh. Bu Pak Igit hafal. Loh niki Pol PP. Walah Pol PP. Lho, Pol PP sing Latin iki sing adine, isih waris sak keluarga. Kowe kok ombu-ombu kabeh Pak Igit. Sak keluarga. Heeh. Monggo piye? Nenung among ati tansah nggon ndelelel deli tahun ngajeng Mas Ragil kan kuliah S2 Bu nggih. Niki pun dengan biaya nggih. Iya ora wong ngono. Wong aku S2 dhewe. Lah niku winginane nunggak lho Lah kowe. kula kinten sik biayane niku Pak Arif. Mboten. Pun gampil. Mungkin enten masalah. ijole. Insyaallah. Kuliah le sesuk engko masalah urusan gen diurusi dhewe-dhewe. Oh. Yes. Yen dadi Yen dadi lara tak kira gula. gelo. Nanunaning Sedaya
Matur nuwun. Tanggal 4 5 ning sambungan ya mun ya. Wayangan ning kono ruwatan. Sinten ingkang badhe nderek ruwatan massal tanggal sekawan iki jolang diruwat yo men. Nggih, Pak Igit. Ben aku melok ruwatan niku. Wonten anu niku mbayare pinten? 50 Bu, murah. Nggih, nggih. Mungkin urunan tuku sajen. Menawi ponakan kula. Nggih, tanggal sekawan. Nggih. Mung murah meriah 250. Niki lak dibayari jolang nek ngertos punakane jenengan. Oh, niki kepengin ruwatan kabeh. Nggih. Iya wis. Mumpung ruwatan massal gratis, nek nanggap ruwatan dhewe ngentekke probio akeh. Nggih. Ya. Bu Eni nggih kepengin diruwat. Lima ya sih. Wong 250 wong papat mangat apa 1 juta nek wong papat. Papat. Ya wis kari dibayar Aku jolang. barang Jenengan dibayari kepengen- pentang payu rabi. Lah nek jenengan kersa sing ngarepno akeh lho. Wong jenengan marahi nggih pun ketoke ora patiya butuh. Pentang payu. Ya. Bu. Mungkin niate ngene niate ingsun bentang payu. Sok nanggap wayang Pak Sigit ngono lho. Ketaken kewala nganti besok apa bakal bali Yen bali bejo yen bali bejo wayang ajaran ki mbiyen iki tembange wali-ali ngene iki Jo. Nggih, Pak Igit. Nggih. Mayang ning Sendang Caya ana pucuk gunung iki. Nggih. Sing ngendangi Pak Yadi Gudel Ndang Asri. Sindene Bu Tutik Magersari Nggih. Oh, nggih. Iki jaman bingek ngono mlaku kok tulis kae. Kok Selapura munggah. mlaku. Dadi aku iki menangi dalang mlaku iki dadi. Saiki ora ono kok mlaku. Walah. Dukare gur entek ning pojok lapangan tulis ngono ora iso munggah. Riyen derengeten dalane mriku tesih ngrekel kok. Rekoso. Kula nggih kulino jaman. Mosok Rumiyin mlampah nggih Bu nggih. Apa? Nyangking sandal gendong tas. Cah-cah saiki wis ora menangi. cah saiki adoh sithik ya Allah, ya Allah. Menika kutut manggung Ibu nggih. Langsung nggih. Nggih. Manona, son apa penyuro? Sore. Penak menyuro nek kutut manggung. Kutut manggung. Menyuro Pak Pit. Ya. Pit. Mano. Sak pinten, Pak? Nah, sementen. Nggih. Neng nong, neng nong. Tengi Ben ora sereten ngombe dhisik ya, Jah. Enggak, iki diunjuk-unjuk. Pesen sing pesen kopi. Ben hen
Manuke sinten sing diombeni Bu Yuyun? Monggo pilih. Manuke Pak Karmani nggih. Nah, sing nyawer. Nah, iya. Manuke Pak Karmani. Nah. Iya. Manuke sembarang monggo. Manuke Pak Karamani. Asik. Yuk. Berdiombeni dipakani. Pakaian maksudnya. Kok kaya marimas. Marimar kok marimas. Pakaian. Agek pengen. Oke. Manuk emas jolang ngeten iki mawon jaman nem ngideni Pak Panut Suwargi Nggih. Nganjuk Nggih. ngoten niku Putut Manggung dereng rampung niku mandhap pipis Nika jaman nom-noman. nggih Saniki pun pripun kok mboten pipis. mboten enten Walah. Saniki pun tabar gitu. Mbak Eni sampean arep dipipisi piye Lah. Lho gebrajak sapi ngguri iki. Aduh.
Lah nom-nomane ndah Neo iki jajal. Ngene isih ana sing kepancing lho Pak iki. Ayo aduh pisan Kas. Aduh. Alah wong bagus. Yen tanah panggih sedih. Kudu nyongkrang Mas. Sembah nuwun Bu Yuyun kutut manggunge wah manyus. Rano tunggale Pak iki.